Wae buyungan. Bismillahirrahmanirrahim. Buyungan ono nggo bantal. Sayur. Lha kon metu kene sisan jere. Heeh. Kae wae sayure berkate napa mbak niku? Oh sayure. Iku ingkonge. Aku tinggal, berarti dewan. Iku sing baju merah. Jalan-jalan. Aku diiringi otakku. Amin. Guys, pang segene wis teko kono. Kalau ngambil gram ya, Jin. Oh, ini ras plus. Loyongan ora. Iya.
Lan di kene. Endi mau sing dikundi? Oh, wis nang kono bae. Nak boyongan syaratnya gak oleh neratas pemirsa, harus lewat ratan. Nak sing bawa berkat boleh. Syaratnya kudune ana gendenge pemirsa, dadi iki masang gendeng sesa delok. Pak tukang. Metu ngarep dhewe. Mbak, mlebu omah metu ngarep kono. Ndarono metu ngarep. Lek ndi aku kono enak turene. Lek jemu. Napa muga bareng ngono ora ndara kalas. Lek ku bantal gulingmu. Ya, ayo. Iring nah aku diring kedua kali ini dek kayak iring ngantem saya iring terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pasang iki kok ora ana.
Empuk tenan anggur dok. Jawa kayak pitik putih. Mbok Dami sing ngantun pemirsa. Mbok Dami. Mbok sik kok sampe gontok-gontokan. Benar, Lek. Nggih, monggo. Iki paling ngene lho, Mbok. Ngene lho, Mbok. Wis alhamdulillah terkabul wis boyongan wis berkata ningkung sampun. Wis alhamdulillah kok karek gentengi. Alhamdulillah sudah terkabul. Lah kacet ini. Bakal kangen mbek Linda. Mohiman ba. Nggih, alhamdulillah kok menang. Yes, pemirsa ya alhamdulillah sudah terkabul. Wes diboyongno ya, Mbak. Sing akeh. Amin.
Amin. Tak tak terno anak putuku kabeh muga-muga yo paring rezeki sing akeh luweh-luweh. Amin. Ya, mong wong tuwa iso ndongano yo mbok yo. Lah piye tak rasa ngakei muga-muga nanti rezeki sing akeh nganti luweh-luweh. Amin. Yo wis pengusaha tak terus meneh videone ojo lali di like, share, komen, dan subscribe. Ditunggu video-video selanjutnya. Amin. Mohon maaf jika ada salah kata dan perilaku dari kami. Mohon maaf sebesar-besarnya dari kami tim manusia mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Mbok. Dadah.